banjir yo ben kebanjiran sing kobong yo ben kobongan. Ayo kocok be nombe geng. Oke oke Niki man, ampun lali man. Diunjuk man, diunjuk. Sening jagat royo awan bengi lanang wadon bunga susah mergo katempuing goro-goro ruhoro gurnito koncoro tarik awit saking purbaning yang moho kawekas tangeh manungso bisa ngendek laku ning ruhoro nanging aneh ing puni keh punggawa tan ma elu eson sesuwun satrianing projo pangembating negoro nanduake sih kawicaksanan kang mahanani migunani landayani sagung dumati saya ngombro ngombro tumindak kang sise bumi geni banyu angin praboting rasa perantine menungso menawa kagunakake kanthi pener lan titis bakal hantayani marang sagung dumadi en sansa triyo mamayu ayu pawono teges sampeyan sampun anggadhahi rasa peduli dumateng kawontenan jagat raya en ha menika satunggaling pawitan kangge nentremaken bawana sasmitaning jawata kang moho agung adinten menika badhe ngandhapaken wahyu makutha rama tuwin wedharing hasta brata wonten wukir swelogiri ora kula pitados ne sampeyan nggih aduh
wedharan menika badhe nuwahaken tentreming jagat raya. Iya iya Kakang Semar. Tetelo jeneng sira suka pepadhang marang atiku. Yen mangkono Kakang, prayogane daya-daya turna salaku jantraku. Aidhe. Pati dununge Wahyu Makutarama ya Kakang. Ngestoaken dawuh kula jampangi, Den. Tapi unjukanipun tur. Iki kados pundi Kakang Prabu? Kula kaki dicoki omben-ombene pangestaken jauh. Iki wayahe suka parisuka. Nggih lur. Aja padha tida-tida. Wah nggih. Ngombe dikatok-katoke. Monggo-monggo nggih Kakang Prabu pun sedana. Padha wae. Ayo di. Rasah pekewuh. Ya, kono padha seneng-seneng. Padha sesukan. Yeah!
sepeda seneng-seneng. Ayo, ayo pada rene yo. Wah, ojo seneng-seneng. Iki. Aku ngendi? Aku kono ya. Rastro lanini gendari wonten dawuh paman panembang kaya tilar turasing kusumo dene putu-putu kukurawa padha tumindak murang tata kaya ngene nggih paman aduh sewu-sewu mugi diagunging pangaksama kalepatan kula lan anak-anak kula paman Nger Duryudana nggih wonten dawuh Kanjeng Rama mara gage leren manggonmu sesukan yo Nger wah mertanggung menika menawi kedah leren Rama awit menapa kula sampun secawis piranti sesukan Milo pakaryan sesukan menika sampun dados pakaryan kula lan adi-adi kula padintenan Rama. Ayo ngono. Paman ngaten, Pak. Inggih. Pancen leres nggih anak Prabu. Menika menawi dipun ndek menawi dipun suwak menika mertanggung awit menapa mesakaken ing sampun sami pat ngomben-omben menika. Leres nggih. Lah ya ngono to. Niku ora ke ubah werung rampung. Ajeng dilanjut napa mulih niki? Ha iya. Aku mung ngombe nggo. Ing kamangka ana unen-unen. Wong urip iki bebasan mung mampir ngombe. Lah nggih leres. Ngombe yo sak katok sanglitakmu ra apa-apa. Susah gawe opo timbang susah luwih becik mengombe. Iki kula menika bebela dumateng anak-anak kula. Ngaten menika sampun limrah ing atasing kaneman. Ing tembe menawi sampun dewasa
badhe tuwa kadewasanipun. Badhe mersudi reh tata praja ugi kasatriyan paman. Menika leres. Bener piye? Juni kula. Bener iki piye? Nggih menika leres awit menapa mumpung tesih muda tumaruna ing benjangipun menawi sampun jumbejer dados Narendra sawetahipun mesti mboten ngatur menika. Tak ngiring ngatur to, Nggih. Pancen leres paman. Resto Rastro lan Nini Gendari. Ngedawuh paman. Nuwun kula paman. Pun paman antuk warsitaning dewa. Lamun Gusti bakal nurunake kanugrahan kang sinebut Wahyu Pepakem Makutaramu. Marang sapa wae kang bisa ngestilan nampa Wahyu Makutaramu bakal antuk pepajar kang mahanani sirep rentenging praja miwah rahayu makmuring negara. Kula kang saka kuwi aja padha turu sari wae. Ora gage upadinen Wahyu Makutaramu kang bakal tumurun ana ing gunung Kutarunggu tlatah Swela Giri. Sapa ngerti Desta Rastra kanthi tumuruning Wahyu Makutaramu bisa njalari sirep rentenging praja Ngastina. Desta Rastra. Kanjeng Eyang Bisma. Iya. Mboten wonten pinanggih dalar. Mboten wonten pinanggih dalar antawisipun Wahyu kalian katentremaning para kawula. Miturut Duryudana menawi kalu menika kepingin tentrem, kawula Ngastina kepingin ayem tentrem kabil kemawon. Kabil. Bondo praja Ngastina menika dipun dum-dumaken para kawula. Kawula badhe makmur saknalika. Menika leres. Wah. Lah kok kaya ngono Duryudana? Mongko sang penemban. Kawula niku seneng yen wis dikeki Raja Brana diparingi kekucah. Ora bakal gawe reka-reka, ora bakal gawe geger. Niku kawula watake kawula cilik niku ngoten menika. Wah, betul. Lagi ngaten to, Gus. Eyang Resi Bisma. Paman Aji dalah paduka, Yai Prabu Suyudana. Kula sampun ndungkap menapa ingkang dados kersa paduka Yai Pramila. Kanthi lega legawaning manah kula pasukarno sagah ngupadi ngajang Wahyu Makutaramu menika. Yai Prabu Kantuna Nyakrawati Ambau Tendha. Pun kakang kang tumandang Yai. Kawula Pati ingkang atos-atos tindakipun. Yo Karno. Yen pancen kaya ngono duga-duga digawa. Ngati-ati aja ana sing keri ya Karno. Pangestu kumbanyu mili lelungsen dak bebakali muga-muga kelakon kang dadi setiamu ya Karno. Menawi to mekaten Karno nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Kadang rawuh memanuhi tindakipun Kakang Pati Pasukarno anggenipun badhe wati Wahyu Makutaramu paman. Terwaca dawuh timbalan paduka kepareng nyuwun pamit.
Durusa sapa? Oh, ha nggih. Pripun monggo kula dherekaken. Ayo di. Ayo di, kuta di.